Mas. Betul kan? Kayak aku kan heeh. Kowe ngerti kira apa nanti? Mikir gun telu bisa. Yang aku Kalau kamu tuh tentang apa? Nanti orang papan panggonan sing aku dhewe ora mangerteni. Sakwise kedaden peperangan sing gedhe, omongan iki ra roh awake dhewe. Ayo dhewe iso jawe-jawe wong bagus iki aku kok. Tak sing kowe kelawan aku iki kan kewajibane saka manusa. Diajen, diajen. Karo. Tak jajale. Arep kaya ngopo kowe kelawan aku kudu nganaike. Tapi mau guyu ya, Mas. Ya, dua adikku. Kayak kewajiban. Kudu kesempatan, Mas. Kenapa? Apa banget itu? Pokoknya mana saja. Cepat Masa banget. ra tenan. Lagi terus dia awake dhewe kok ora roh iki. Mas, bulat Pak. Aku sayang banget. Nanti munggah gunung berjurang orang-orangnya apa sih dikarepke. Kowe gak ero tenan lho diajen. Apa iman apa? Emang kita boten apa aku kok di boten ya. Masa aku nunggu di mau. Sing penak iki dino moto badine dibuka wae ya. Iki piye ta iki? Ya, ayo. Wis ora kok apik men to rek buka rek. Iya. Iya. Aku magar ketok ya. Aku jujur. Alah panjenengan kok gak suka to aku. Nah, Jane kono ra ketok. ketok. Dimas. Jauh kali balan aman. Mau nang papan kene ora ana pangwujudan. Apa-apa naik saiki kok woyo akeh gengget. Lah kok panjenengan iki kaya ngono to Kang Mas. Model-modele kok tak. Wong wadon-wadon nang papan kene ligati apa ya, Jan? Sing ketok. Lah kok panjenengan malah teko ning aku iki lho. Loh, aku mulai mau nang papan kene ora pawujudan menungso berbagisan. Lah panjenengan kok saged dumugi wonten Taman Sari. Gua Windu. Ya, Taman Sari Gua Windu. aku ora mangerteni papan iki. Aku saka Mojopahit nganti nang papan kene iki, aku dhewe ora mangerteni. Aku mulai belum jurang. Nang sekone papan kene. Jenenge kok paling asma sinten? Aku kudu dirasa. Sing kae? Kulo pintu. Hah? Temane Orang krungu aku. Iki sapa? kulo kudu dirasa. Alah, Kudu dirasa. lah kok kamen ketesan ya diajen. Ngono ta? Apa? Papan ketesan ora dhewe kepenuh. Piye sing dhewe tresnani apa? Heeh. Kene to kene iki. Marang aku ngene lho. Nang Mas gawe rame. Kene lho, kene lho. Ini nyapa jalannya apa? Panjenengan iki Bang, iki aku nggih. Jadi itu lho, Mas. Kak, jalannya apa? Piye tak
Aku kira duweni rasa tresno marang sliramu. Moh. Ora. Dan to Kang Mas, manut to iki jenenge penak-penak. Aku isih ana sesanggup mancing bakal ngomong aja terima beres kowe. Kula menawi sanggepan dadi bupati kali nang pas kula. Sesanggeman kuwi keri wae. Saiki iki dadine jenengan bagi tresno kula wonten lho. Kalau dari rampung Panjenengan ora pengen to Kang Mas. ya po. Nunggone KUB wong loro ngono kae lho. Diboto setengah bathuk. Kula wae. Heeh. Bolak balik aku. Hah? Nah, wong aku sepisan bae durung kok bolak-balik panjenengan. Aku ora bisa nampa katresnanmu. Nyapa? Awit aku sing duwe sesanggup mancing. Sing bakal tak lakoni. Kok kagak sesanggemane to? Ndak to Kang Mas iki bangono katresnanku. Sesanggemane dipikir keri wae. Nyapa to, nyapa to, nyapa to. Ya jen. Aku ngadep ning aku dikai seno kena sing tumpek. Loh, justru sing kowe kotor. Sampai Dimas, kowe ngomong apa? Kowe mau bersih lho, ini ya. gua telu ki lho. Araman beneran. Ya wes. Tuh apa-apa. Ndak to Kang Mas. Mama. Tentang imbang ana tresnomu to Kang Mas. Mengko gentong lho, gentong lho. Lah, Heeh. kok kenal sik pas kok ngomong sayang-sayang iki kira minta ta tinggal. Wes to. Wong lek pewok ganteng iki jan kok ora manut blas to. Ayo jalan saka kulino. Ora bisa. Nang to Kang Mas. Ora iso piye? Wes to, ora kok. Mbak. Kok ame Gua iso? langsung tekan ae kok juga. Kok ame ngerti piye? Sesuk tak jak ning Sasewon Kang Mas. Ah. Kang Mas, sesuk tak jak ning Asral ae. Ning Asral. Sesuk ono ning Asral. Apa di? Anak-anak ini sambil ngomong-ngomong. Aku ora tahu. Kang Mas, panjenengan tenan ragen ngimbangi tresnoku. Ora ana sing semari ki peto konsepe. Nah, Kang Mas kudu dilasa dalam Kang Mas kudu wirane. Iki dina panjenengan tak kepenake kok njero ra gelem. Kok nyimbangi tresnaku karo tresnane adikku wae kok angel ram. Kang Mas? Oh, tambene ora gelem tenan diajak.
dalam sewu Gusti. Kados pundi pawartanipun nggih panjenengan gampang lakoni Dimas Kudratilasa Kudratirani. Ing puter sak derengipun Gusti. Anggen kula dampangi Nak Mas Kudratilasa Kudratirani. Kula ngaturaken kantiwasan Gusti. Kantiwasan Nggih. kantiwasan niki kados pundi Kakang? Prampura Nak Mas Kudratilasa Kudratirani lumaban boten ing sak peting taman kaminten kula itu. Menika dipun untuk kalian putri kula itu. Kula itu menika putripun tangga katresnan kalian Kudratilasa dalam Kudratirani Kudratirani. Lajeng Nanging Nak Mas Kudratilasa dan Kudratirani menika boten manggati. Tetep boten agate tresna dumateng putri kula itu menika Gusti. banjur sakajengipun kados pundi? Salajengipun putri kula itu menika ngantos njagaaken kalian Kudratilasa Kudratirani sakmenika dados watu Pripun? Dimas Kudratilasa Kudratirani sampun dados waktu leres dia dipramswani Inggih Rama. rumangsa kadosan pun Kakang marang Dimas Kudratilasa Kudratirani. Lah iki kok ngantos kedadosan kados ngaten Rama. Dimas Kudratilasa Kudratirani saiki dadi watu krana nampa dawuh pun Kakang Ngupadi maduning tawuran ceputing ya. Ini kok abot katresnan dhateng panjenengan kula Kang Mas ngantos ayahe kados ngaten Kang Mas. Diajeng prameswari Paring dawuh wonten Kang Mas. aku bisa yakinake diajeng Inggih. ana unen-unen ana loro keti ana tombol. Mugi-mugi saged ketambanana kadang-kadang kula panjenengan Kang Mas. Kula saka kuwi diajeng ayo kabeh para putri lan kabeh para prajurit Inggih. sumendhe ana ngarsaning Gusti Dimas Kudratilasa Kudratirani bisa kuat toko bebaya kuwi diajeng. Inggih kula tansah nindakaken Kang Mas. Kakang Pati minangka ing kula tansah dereng tutup yen kula imbal kencana marang dika sajaipun wonten tamu kaira paman sabda palon ya gitu. Yo kene kok ngatur marang aku Bapak Man. Kok yo caket kene. Paman sabda palon lan paman Naya Dika. nggih kula Nggone rawuh ana ing Pendhapa Majapahit kok sawiwitan karo bocah bagus iki sapa paman? Lah, kula namun ngeteraken mawon Gusti. Monggo jenengan purba piyambak. Cah bagus ijik Kang Mas Prabu kok kowe nyebut marang aku tembung Kang Mas. Janjane kowe iki sapa? Kang Mas. Kula pun kadang panjenengan. Kula nggono Kang Mas Prabu. Saranggono. Ijik Sapa? kula saking pertapan Pati Ayam. Kamangka pertapan Panti Ayam kuwi papaning
Rama panjenengan boten lepas Ya kene kok Rama tau dawuh pananku yen to aku duwe kadang sing jenenge Taranggana. Kamas Prabu Darma ing ajeng kula apa dawuh lawan Kanjeng Rama Tunggal Malik yen to Taranggana puniku anggadhahi sadulur iku mapan wonten ing Prabu Majapahit. Kamas Prabu Yen to pancen Kanjeng Rama dawuh sing kaya ngono banjur kadangipun kakak sapa wae. Mereka boten liya panjenengan Kang Mas Prabu Brawijaya Kang Mas Panji Salung lan ugi Adi Yodak sing kula tresnani nggih Uda Winarsa lawan Uda Pirakit Kang Mas Taranggana Presiden ora gampang gonmu aku ketok aku kadang sira nek aku bisa napa yen to kowe kadang ingsun lakon kowe bisa tuku patek boyoku Punowo Kang Mas aja kae ana pakimu aku duwe kadang sing jenenge Dimas Uda Tirarsa uga Dimas Uda Tiraki sing saiki dadi watu ana ing ladang Praja Gowiku. lajeng kula kebaipun kados pundi Paton kowe bisa ngandharake Dimas Uda Tirarsa Uda Tiraki ora esuk ora sore sira ndak angkat dadi kadang Sang Prabu Brawijaya. kula nyuwun inggih parilah dhateng panjenengan Kang Mas. Ya. Tidak komentar. Tamu Majapahit pindhane Bayu Wili diajeng. Mentas wae ana sowane Taranggana iki ana bacak ngono. Kak Bagus. Bersedia kula terang. Aku pengen tumambu marang sira. Jenengmu sapa? Saka ngendi pakangmu? Kula pun paringan asma Minak Jaya Superno Jaya Superno iji. Jaya Superno dalem kok sira wani munggah pendopo Majapahit tanpa tinimbalan. Jaya sejo kartu apa? dadosaken kagengipun manah kadya sinambar gelar. Istunipun kula sowan wonten Majapahit. Kula tebih saking kabur kaminat. Berdasar lemek bumi kemul pikir jeng sinupun mbok bilihipun keparengan kula badhe pados pasuwitan dhumateng panjenengan dahat. Dadi kowe ora duwe bapa piye. Dadi prameswari Dalem tangan. iki ana sowane Jaya Superno kepengin ngabdi oleh Praja Majapahit. Aku kudu piye? Taman Prabu. Yen to kok tidak otak Diajeng Pramis
suami Cento aku karawan Daya sepenuh iling nalika biyen biasa Lelakon ingkang mas mugi ya kaya daya sepenuh urip saka desa ngabdi ning dalem kepatihan Majapahit kira nak yo sing eling Kula namung ngangetaken menawi toke jenengan kersane ngantos apa kula namung derek aku eling dawuh ingkang dinyomo aku kudu menehi pitulungan sing butuhake pitulungan marang kakang diajeng Jaya Sukena Siya kuwat kamu. ya yen pancen sira arsa ngabdi ning Praja Majapahit bakal tak tampa ning bapanmu ora ana pendhapa Majapahit sira tak papakake ana ing taman kebon raja ngerti taman kebon raja kuwi papan dununge sarta kewan samubarang kewan mapane ana ngono piye Menapa kemawon kula saged nadyan kula dados juru taman kula nggih saged lajeng dinten menapa genipun kula hamiwiti ngayahi jujiban sinuwun wiwit kalungguhan iki sira tindak ana ing taman nuwun baik pangestu coba sawangen Jaya Sukena tak dawuhi tumuju mening taman Kebon Raja Klepak kuwi lho sanatriya sing sejati ya kula saka Pidiajer inggih pun kakang arsa ndampangi lakuning Jaya Sukena ya panjenengan badhe bentar Kang Mas pamati kira-kira kaya ngono wae kowe mung percaya nglawan aku nyatane ing arep aku hukum api-api terbuling Jaya Sukena
tunggal ojo wae dereng nate handuweni kahananipun Kidang Kencana. Kidang Kencana. Jesna rawuh balong. Aku sing dapake mak Kidang Kencana. Yen ojo wae gadhahi Kidang Kencana. Menika boten dede kewan sembarangan. Apa ya ana sing jenenge ojo mak Kidang Kencana. Kidang Kencana menika kidang ingkang gadhahi suku emas. Raja Paitan saya pucane sinuwun Prabu. Kidang Kencana menika mapan wonten ing sapenaing wana Tribaya. Ing kono Kedahipun panjenengan bebedhak. kowe ngerti Kaliyan kula. Oh, injih. Jare semono makos injih. yen kono ayo derek lampur kok bener Kidang Semoga sinuwun. Wah, nganti tak rewangi munggah gunung Jebul-Jurang ora ngewangi Kidang Kencana. Kalau sinuwun wonten ing sisih pojok menika sinuwun. Sing ana begrumbulan kae. Sinuwun sumangga sinuwun menika sinuwun Yen ngono ayo derek lampur. Brawijaya. Ya tadi, ojo wae aku sing duweni garwa-garwamu bakal ndarasake. Yen kula tumapak kok teges bapak. Kula namung kayun tembunging Jaya Supena. Aturing Jaya Supena menika wonten kewan ingkang naminipun Kidang Kencana. Sok sinten kemawon Rama ingkang saged nduweni Kidang Kencana. Menawi to kados kula menika
tansaya kuncara ngen kula jumeneng nata wonten ing Praja Majapahit. Menika namung ngaturi Jaya Jaya. Kowe aja gumampang percaya manisi ngucap. Sak kumain bumi sak kurepe ngambut. Bidang kencana ki ora ana. Kamangka Jaya Supana menika matur menawi kok kidang kencana menika wonten. Yen Jaya. Ngerti ya. Yen to Jaya Supana kuwi ndak ibaratake ben sumuruping banyu ing Majapahit ya. Pripun Rama? Menawi to dipun keparengaken kula kepengin pirsa sinten sejatinipun Jaya Supana menika Rama? Dinane iki ora usah kowe ngerti, besok kowe bakal ngerti sapa Jaya Supana. Mulane dinane iki. Baliyo. Iki kok ana recun ning koyo kembar ngono lho, Paman. Lah, lha niku. Niki kok malah menungso. Dimas kudu dilangsung lawan kudu pirang. Lah, sajake nggih ngoten. Ya sik kok meneng ae. Ora usah kesuwen banget.
kang masmu. Tanggono Dimas. Tanggono. Nanti ana ing papan kene aku dibuka lawan Kang Mas Mahora Bundawijaya supaya ning badaraku sirami Dimas. Ning kok sirane ngantil ing papan kene iki lakone kepiye to Dimas? Panjenengan saestu Kang Mas kula Tanggono. Bener Dimas. Lajeng panjenengan panengahing Pandhawa Kang Mas. Pancen bener apa sing dadi kandhaku? Kang Mas Tanggono sing kapundhut. Ana ing arep kula diutus lawan Kang Mas Prabu Brawijaya supaya ing kupati kahanane kaburing tawang lan keputik. Banjur kula kepanggih kelawan kanthil abang kelawan kanthil putih. Kanthil abang kelawan kanthil putih gadhahi raos tresna dhateng kula Kuda Dilasa kelawan Dimas Kuda Wirangin. Sabanjuripun kula boten purun nampa katresnane. Banjur kula disabda dados reca Kang Mas. Kaya mangkono. Inggih. Awit kiranya wis mangerteni pawujudaning madu tawon lanceng putih. Kula boten mangertosi pawujudane Kang Mas Tanggono sing kapundhut Dimas. Yen kula dulu panjenengan tiyang sekti Mandraguna saged mbadharake Kuda Dilasa lan Kuda Wirangin. Kula kepengin panjenengan sabyatur kaya kula ngupati kahanane madune tawon lanceng putih Kang Mas Tanggono. Dimas, yen ngono, ayo sesambeyan lawan Mangertenono. Aku Taranggono, Kang Mas Dimas Kuda Dilasa kawan Kuda Tirani. Lah kok meniki jenengan badarake Kang Mas Kuda Dilasa Kang Mas Kuda Wirangin? Pancen bener. Piye ta diajak? Terus piye ngene iki? Ning ngene. Nganti nggonku ing papan kene aku ngupati pawujudane madu tawon lanceng putih. Panjenengan ngupati madune tawon lanceng putih. Pancen bener. Ya Jen, piye aku? Siramu lak wis ngirangake to, kula ngono. Kok awake dhewe maringke Kanjeng Rama yo piye? Awake dhewe dadi anak durhaka piye? Tapi Durpi awake dhewe kadung tresno lho. Ayo kula ngajeng abot sanggane. Enten Raden Taranggono. Sing piye gitu. Kula kersa maringake madune tawon lanceng putih nanging wonten saranane. Apa saran-sarane? Kedahipun Kang Mas Kuda Dilasa kaliyan Kang Mas Kuda Wirangin ngimbangi katresnan kula. Dimas Kuda Dilasa lawan Kuda Wirangin. Apa kowe sanggup ngimbang katresnan putri Kanthil abang lawan Kanthil putih? Yen to aku gelem napa katresnanmu, banjur kowe bisa minangkani apa dadi penjalukku. Panjenengan ampun kuwatos. Tenang. Nggih. Sumpah. Ya, yen to sekiramu bisa maringke madune tawon lanceng putih, aku gelem napa katresnanmu. Ngaten. Ya. Panjenengan ten nggo papan mriki. Rama. Sing asil apa
apane Katresnan kula Romo. dibocahe Sing nika lho. jabrak bayi Hai Roma. bocah kaya ngono kae sing iki oh kaya ngepek kae sing di bocah loro kuwi Nanging Romo. nanginge piye Kakasku dadi raksa kaliyan kakasku Dewi Langit nyuwun patundutan dumateng kula. Kudu larsa kudu langit jalo apa Nduk Nyuwun madunge tawon keceng putih Romo. wis mundur Teng pundi? ning buriku kene ojo dadol aku marang jeneng sira Raden Kudu Nilarsaya dene Raden Kudu Dilangit napa leres panjenengan yen to sagah imbangi katresnanipun anak kula kanthi labang kaliyan Kanjeng Putih badhe nyuwun pamundutan wujuding madune tawon lanceng putih Nggih, leres nggih. dan sabaran yen to kula saged minangkani wujuding tawon lanceng putih panjenengan badhe ngasta wujuding madune tawon lanceng putih ning kula badhe nitip dhateng panjenengan sasampunipun panjenengan ngasta wujuding madune tawon lanceng putih kula titip anak-anak kula kanthi abang kanthi putih penjagaya wonten ing wadya wae Panjenengan ampun kuatus dan sinuwun. Yen kula kaliyan Mas kula sampun kinasirat yun madune tawon lanceng putih. Kanthi labang kalipun kanthi putih bakal kula mulyakaken. yo kanthi abang kanthi putih kowe nek wis krungu dhewe kowe bakal diboyo menawa maja wae Jenengan pripun Romo? aku tak mapan ning Guwa Windu ora dan monggo dek latrenan piwujuding madune tawon lanceng putih Ijin sinuwun. Kula tampi kaliyan kula kali. Upati pawujudaning padune tawon lanceng putih wis kinasirat. yo kanthi labang kanthi putih Dawa Romo. kono-kono derekno dening Raden Sakebarat wujune maja wae apa jeneng sapa Raden malah kowe dino cakora ayo pabrik pabrik orang berhenti
Suwi ora nate pun kakang kuyang belum katresnan kelawan sliramu ya. Kalau yang urung ngomong kakang ki yo kepengin nambah ngono lho. Ya sing dilaliki aku kepengin ngersakake jiwa lan ragamu ya. Mulane to mulane diajeng. Kok kakak wis paling wali. Yen to ana bathuk krimis iki ora ngono kuwi to. Boten mriko. Lho panjenengan lha iki nang Brawijaya kok. Lho. Kene diajeng. Aku belum diajeng. Diajeng kene diajeng. Bapak iki kok. Diajeng mosok kowe lali marang aku. Kene tak rampungane. Ambune Kang. Aku ora lali. Kowe joyo sumpah. Nyatane kowe mangerteni. Kudu prawo. Kentoran iso. Nalika semono aku mun kepengin bales kantining sabulur-sabulur ayo. Oh, tapi kowe ora nerima bajingan kepala. Ngono. Apa? Aku bakal percaya kawan jeneng sira. Paton kowe bisa nganten ono sampai.
piyambakipun sekti Mahabara Prabu Brawijaya menawi to undur saking manggane pamaratan nanti Sawatara. Panjenengan menika pun geguyonan Tarama. Panjenengan sampun pirsa piyambak pajan menika kagem. Ayo yen bisa goreng Jaya Supena kuwi mau diwebokke ana ing wajah kene mau. Rumantar wajah menika Jaya Supena mampu.
kahananipun wonten ing Praja Majapahit. Sujune ana Rama ing sekawe sira kuwi takon sapa Jaya Superna. Jaya Superna kuwi ya anak muridku ki Hajar Pamengger. Sinten? Keswan. Ki Hajar Pamengger musuh bebuyutan panjenengan. Nek Rama wintik mulane arep jarak marang patimu. Lho kira Dimas Kuda Tirangsa karo Dimas Kuda Tirangi. Kanjeng Rama, kula nyuwun pirsa. Menapa saestu menawi to kula menika gadhahi kadang ingkang naminipun Taranggana. Sepurane wong tuwa ora paring kabaran marang jenengan yen to Rama kuwi mau duweni anak siji sing mapane ana ing pertapan Pantiraya. Panjenengan menika nggih ngaten Rama. Ya piye Bok wiwit rumiyin panjenengan ngendika menawi to kula menika gadhahi kadang naminipun Taranggana. kabeh kowe mau panjenengan kok ora mau disalahake. Dimas Kuda Tirangsa lan kowe Dimas Kuda Tirangi. Banjur kabeh wartane sira ndang utus Mupati maduning tawalan cepete Dimas. Sampun kinasih kelangkang. Wis kinasih Sampun. aku mung kepengin weruh kaya apa to wujuding maduning tawalan cepete. Kok kaya bemu ta Dimas? Mirip. Nggih. Diajeng Prameswari iki lho sing buat suwun. Lah sing mbok jalan yang mungkin ngono kuwi. Dimas Taranggana lan kowe Dimas Kuda Tirangsa Kuda Tirangi. Lumantar saka Dimas Kuda Tirangsa Kuda Tirangi lan kowe Taranggana. Semanten ugi Kanjeng Rama. Rahayuning Praja Majapahit menika gumantung wonten astanipun Kanjeng Rama. Ya kabeh wirajane wong tuwa anak pola bapa keprabat ora bakal nikahake marang anak. Praja Majapahit menika wonten derdak gara-gara lelampang Brawijaya.